nganyel ke hati wet ganti kami langsung kabra tanpa kusakan wet kolor toyo berkendare gambari mani jadi nekok itu moni ganti wangi kabali jangan mas jangan saiki jogono dipologo aja diujeni motor kopo sing diparani jogono mas jogono dipolege ojo dituduki aku ning aku sing dijenani nyatane aku ora tau dikandani yo dewe dikandani ora dewe nganyel ke hati dewe ganti kami langsung kabra tanpa kusakan dewe kolor toyo berkendare ramari-mari janjine teko itu ganti bali jangan mas jangan disengene saiki komodo dipolondo kacang diojeni lunga terus foto sing diparani ojo kono mas ojo kono dipolenge ojo dituduki takune aku sing digendaki nyatane aku ora tau dikandani yo dewe dikandani ora dewe nganyel ke hati dewe ganti kami langsung kabra tanpa kusakan dewe kolor koyo berkendare ramari-mari janjine teko itu ganti wangi ramari-mari jogono mas jogono disengene saiki komodo dipolondo kacang diujeni lunga terus foto sing diparani jogono mas jogono dipolenge ojo dituduki lakune aku sing digendaki nyatane aku ora tau dikandani ayo
Yuk, lurusan itu. Ya, lurus. Yuk. Selamat datang selalu kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat segenap tamu yang mulia di dalam acara gadang ini. Selamat datang selalu kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat segenap tamu yang mulia di dalam acara gadang ini. Seni siswa iki kongkolan tau tong ewu tong omateke
Oke ucap pulau tidak oke dan ini bocor oke tinggal dua mata kawati ojo jadi lagi jadi sebuah iki oke untuk tiba karena jadi sebuah iki kumpulan pemuda manota ngomong agama Islam dan berdebat setiap tugas ini Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran manutane umat Islam kewajiban direkam dadi perintah setiap tugas ini Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran manutane umat Islam kewajiban mereka dadi perintah semua coba ada berapa ya Pringkadeng kebangakan Ojo jaya naik jalan kau beberian Jepit dampatnya wong loro watu Jepit karo konco kutu bere Oe oe jun oe oe jun oe oe jun oe oe jun Pringkadeng kebangakan Ojo jaya naik jalan kau beberian Jepit dampatnya wong loro watu Jepit karo konco kutu bere Oe oe jun oe oe jun oe oe jun oe oe jun Mbah timbah oleh kurya Konco salah ngejapung rame samesya Cara mesya weko wiritan komotro Orang gampang kok urip kok kanon donya Oe tata oe jun oe tata oe jun oe tata oe jun oe tata oe jun Terus Mbah timbah golek kurya Konco salah ngejapung rame samesya Cara mesya weko wiritan komotro Orang gampang kok urip kok kanon donya Oe tata oe jun oe tata oe jun oe tata oe jun oe tata oe jun Lagi Ye, malih nggih? malih. Malih. lagi Oke. Tanduk, Pak. lagi. Malih Pak Eko. Ya. Nanti lemes. Pringkadeng kebangakan Ojo jaya naik jalan kau beberian Jepit dampatnya wong loro watu Jepit karo konco kutu bere Oe tata oe jun oe tata oe jun oe tata oe jun oe tata oe jun Yo meneh urung meneh delake ya. Nah, Yuk. Pringkadeng kebangakan Ojo jaya naik jalan kau beberian Jepit dampatnya wong loro watu Jepit karo konco kutu bere Oe tata oe jun oe tata
Mbah Cimbah golek gurem kanca dalang gajah putrane jamenya sekarang mencoba wirid tanpa makna ora gampang wong urip ing alam donya urip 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 Boleh. Neh terus. Boleh, kesal gue. Kesal dadeng. Wes. Jare kita terus. Baik. Maling pun Mas Argo. Boleh, Bon. Boleh. Cari gurem lagi, Mbak. Nggih. Oh, satu kali lagi. Yo, wes. Manut. Bakule pring golek gurem. Pring gading kebang aja. Foto saya dari jarang gawe media. Kekir gading tabane wong loro watu. Kebaca pring wong urut tutup tere. Oe oe jul, oe oe jul, oe oe jul, oe oe jul. Ya. Pring gading kebang aja. Foto saya dari jarang gawe media. Kekir gading tabane wong loro watu. Kebaca pring karo kanca tutup tere. Oe oe jul, oe oe jul, oe oe jul, oe oe jul. Ya, sip. Pripun? Yo isih nganu to, isih Mbah Simbah golek gurem. Ya, yuk. Isih bakulan. Mbah Simbah golek gurem. Foto saya putra Iya. Mbah Simbah golek gurem. Foto saya gajah sama dia. Barang mencoba tanpa makna. Ora gampang kok urip ing dalam donya. Oe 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 oe. Yo, Bon. Oh, nggih. Wis ditebaske iki. Nggih. Pringe? Pun. Pun. Duri putih kagem panjenengan sedaya nggih. Semua siap ya. Hadam muka dak. Duri putih Citan duri terkona Duri putih Citan duri terkona Jelek di ponyakku Menghirang kemangirangku Menghirang
yuk, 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 yuk. Iya. Heeh. Jan, Iki- iki siapa iki? Iki mbokne awake dhewe teko kene. Jan nek wong ayu ki le iya ngono ya lemah lembut jan wis alhamdulillahirabbil alamin. Beda karo awake dhewe ya. Ya beda kok. Nek nggen jenengan lek standar Jepang. Mboten nggih. Nggon aku standar Eropa. Alah, niki beto sinten mawon, Mak? Iki. Ya anak papat iki. Anak papat. Papat. Sik nomor siji pundi? Nomor 1 kae. Nomor loro iki. Telu iki papat kuwi gek golek bapak. Gek golek bapak. Heeh. Mongko Sampean gelem? Gelem. Mas Argo purun Mas Argo. Mas Eko. Purun, purun. Mas Gareng, purun Mas Gareng. Mas Gareng. Wis pokoke Gareng. Di mana-mana Mas Pokoke Gareng. Mas Gareng. Pokoke Pripun? Pokoke pripun-pripun Pak Gareng. heeh. Wis. Uyel-uyel niku, Mak. Mangke dasto kondur Mak. Ora kleru. Pripun? Sing tak gombole Gareng. Oh, sing gombole Heeh. Gareng. Ah soalnya diwolak-walik mbak aku pengen 10 ra meteng. Anjajal apa piye, Reng? Piye? Pas kok ngiringan pas kok ngarep. Pripun Mas Gareng? Nggih. Nggih, ngataken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh. Ning aku nek ning kene iki ya tetep oke mbak arep muni wedok-wedok ngono ku ya lanang. Ah wong iki muridku e. Kepiye ro? Kula mboten melu-melu. Awak cetok aku wis merok-merok ngene teko ngono kok. Pak Bas ngono lho. Ya aku rek kepiye Reng? Piye Reng nek ngono kuwi Reng? Juk sidone piye aku karo kowe? Tep ketara. Piye jajal? Sepros sprene kertose Mak Endang lho kok nenge dadi Pak Bas ki Ayo kuwi mau nek ning kono wedok. Nggih. Ning kene ana standare. Oh gandeng nang wong kono itu standar. Ana standare. Oh, ana. Tapi arep ngaku muni, ha iki do muni Pak kabeh. Oh alah. Nggih. Sinten? Oh, nggih. Salim kalian sinten? Kalian Mas Gareng. Jess, kedap. Halo. Iki malah sampean mah tinggal lunga ki piye to? Sampean iki ngundang aku mbok tanggung jawab. Nggih. Ngurung meteng kok. Wis pirang sasi kok tanggung. Oh, nggih. Pun sewu nggih. Titip rumiyin nggih, Mas. Izin. Lho. Wah, iki nek cincin dadi Pak Bas tenan iki. Heeh. Ampun dhuwur-dhuwur to, Mak. Alah, duh. Wis ilang sarap sawane. Sik. Reng, kowe arep ngerti, Reng? Oke, tak langkai rambutnya dadi biru kok piye. Dilangai dadi biru. Anggon aku ki lak ya sing aku lak ya kebuan to. Sing kene wis tirang ngene to. Ayo sing kene biru to. Dadi Krisna. Nek Krisna ki angon sapi ora ngon. ning nek Gareng tetep keriting. Negara. Maksudnya rambutnya dhuwur kuwi lho. Pripun Mas JB? Pripun? Pripun iki? Iki gandonge kanca-kanca jodoh. Heeh. Heeh. Dibudalke, Cok. Dibudalke. Budalke? Ah wis cocok. Budalke aku mulai bayaran. Oh, Iki Tasik Pangandaran. Eh, Tasik Pangandaran. piye? Mulai gasik langsung bayaran. Ayo nek mulai gasek langsung bayaran. Mulai gasek taburan piye? Ki mergane Gareng kok lak rebutan nang kalah. Piye, Reng? Mas Gaya. Kalah to. Kok nek kereta gantung duit ora apa-apa kok. Kaya lintir Mas Gareng tenanan iki. Ora le tenanan. Ah wong kaki kecamene iki karo aku kok. Niku Kae rung supet wis karo aku kok. Lah, Nganti saiki. wis ngerti njaba jerone iki. Dadi niki aku nek ming bentuke Gareng kok ngopok apil. Pripun? Nek biyen sakmene. Sakmono kae. Jo budal ke Mas JB.
Wis tungkap wancine ngancik bumi Ponorogo. Praptanya sang Patih Pujangga Anom. Yo. Iya sang bujang kanom. Ya. Gusti Ndara kula ingkang sowan sinuwun dumateng dawuh. Ayo le budal. Oh, kebune sik. Oh, kebun lo kanong. Wae. Iki dilikane. Ora seronto. Mbokne ora seronto. Gabit gabit. Ayo terus meneh, terus meneh. Oh ya. Ayo Nget. Gusti Prabu Pangeran Sinuwun Prabu Klana Simandana Oh ya ya. benjang dinten menapa kula sawadya Oh bola ya ya. Oh ya ya. Oh ya ya. Oh ya ya. Oh ya ya. nderekaken samandika kenyang boyong sangku semaning ayu Oh ya. langit Os. Ya. kula wonten timbalan Ya. Oh iya. Ae, ae. Oh ya ya. Oh ya ya. Ae ae. Oh ya ya ya. Ae. Oh ya ya. Ya. Os. Ae, ae os. Oh ya. Oi. sinuwun pangabekti kula kunjuk sinuwun Oh, Patih. ya. wak tampa pangabektemu Patih Ya, ya, merogake pangestuku sampanono Patih sun pundi minangka dados tuwa sejimat dasar Lapo kuwi? Buah dari perbuatan. Kena kerikil lah. Ya. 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 Os. Ya. Os. Ya. Yos. Ayo. Hoi. Out. Hei, milih. Di bawah mun. Karo mboke bae. Andes, andes. Nyangkut. Garpune nyangkut. Hesa.
Piye Cok? Piye? Lah ya isih to. Ayo Mbak, sampean Mbak. Penak to, Met? Penak to? Kok iso? Kutul. Agek gareng wek ketagihan no. Gareng, Nek gareng des maling. malih mak. Anggere ngono to, moro ngono tak tinggal turu mbasang ngono. Ah, ampun ngono. Piye? Ayo. Mana mana? Piye Reng? Perasaanmu Kowe piye? ora Reng? ngerti cilike gareng kaya apa? Kaya iki. Oh iya. Pak Eko iki. Eko gareng pas iki. Pokoke nek ketok Pak Eko ono sing gendut ngono kuwi. Ah, jenenge gareng keboe. Iki Eko Blembung. Tak kandhani Met. Pripun Mak? Iki awake dhewe ning kene iki lak Nggih. yo ono ancas tujuane lak yo. Nggih, nggih, Iki enten. awake dhewe ditimbali karo Pak Iskandar lan keluargane. Nggih, leres. Iki disuwun ndongake iki lho. Oh. Apa manuk es tugel wae? Heeh, Ah niki napa to acarane Mak niki Mak? Acarane napa niki? boleh manuk empret. Oh. Boleh manuk emprit. Ha iki gedhe, Mak. Le, manuk le, wis mari urung. Ampun. Wah, jenenge sapa? Selamat menempuh bentuk baru. Nek ta? Ngomong. Beda ora karo mbiyen. Beda. Oh, beda. Beda beda. Oh, biyen kudungan saiki helman. Mengkerut reng, gareng, mengkerut tereng, piye? Iki mah sing takoni iki plonga-plongo. Tak kandhani le. Tak kandhani. Wis suka. Gareng. Berarti wis gedhe. Nek wis gedhe, kudu dadi bocah sing apik. Bocah sing soleh, Heeh. sing pinter, sing nurut karo wong tuane ora nakal. Kaya mulange malahan aku. Gareng, diomongi aja ngeyel reng. Dijawab, "Nggih, Pak." Ngono. Mbak. Oi, piye Met matamu iki? Ambok tak aturi apa piye? Gon maes dibungkus. Ayo ciut. Engko lek Iki blebek tekan dinding. Ya ampun. Alhamdulillah awak dhewe sowan ana ning ndi, Mama? beteng Beteng. Nggih. Iya. luar. Alhamdulillah awak dhewe tekan kene ndongake Met. Muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar rezekine. Amin, tentrem Lan ayo. ugi ya, Mak ya. Muga-muga enggal mari ora gendelen. Nggih. Iki kunci wong supit. Heeh. Wong supit ki rekosane ra omong. Lah kok iso? Aku wis tau supit. Heeh. Rong mlebuang ilang kabeh. Lah kok apa sih ilang? Nggon aku. Aku iso. Aku mlebu. Oh. Endi? Ngono to. Lanang. Metu neh. Balik aku tak seneni ayo le wayahe supit. Ah, Aja mlebu neh. ngeyel. Tak tuwaku ipak kok ngemetu. Mlebu neh. Mlebu. Ah. Ilang neh. Lah kok Kok iso? iso ilang? Ilang. Beda Gak iso. gareng anggere nang nggon aku malah mentungul ngono ki. Walah. Nek kon gareng pancen ganas, Mak. Heeh. Lagi jenenge ora. Nggon garenge gaji kok. Iki malah temane Apa? ngetake nuk. Ayo kuwi anggere tekan nggon aku tak tinggal turu. Mak ampun. Ya. Saiki yo Mak yo. Iki karangan nggone Kebo Giro iki. Ah. Kowe rono le. Men diajari karo Mak barang. Kowe nopo to reng? Angel-angeli. Ayo tenae duit aku yo wis matur suwun. Gak jaluk. Wong ki sing supit yang nek kene. Wis kono reng, gareng. Kowe mbok ra kali cah cilik ngono kuwi to. Alah. Aja. Ayo enek slebu kono ya wedi, Mat. Ngrogong ngono grandul. Aja dileboke Merapi, Mak. Jeblok. Nah, nggih. Iki sapa le? Ya sapa? Dikei Ih. sapa? Ih. Dikei sapa le? Ora ngerti. Ah iki berarti halal, Mak. Oh, Carane ngene, Mak. Iki diwehi sapa sing diwehi sapa? Oh iki ya. Eh.
Wes Mak, mungkin cilik Mak malah. Ora duwe. Sih, anjuk kelingan nek gek ro gareng. Kowe kono karo mae karo Kono. komet tak warai Maju. aku tak nyanyi. Maju. Kono mlebu Maju. ono. Nggih. Ya aku tak nyanyi. Mama kalau ngebu Pak, kono gejel Pak. Wis Sik Des, Kepiye? kok mbok ra ngece ngono ku lho. Apa? Kowe iki iso-iso aku wis dadan kowe kok dadi kebo. Kala-kala, Mbak. Ma. Kala-kala. Mbak Ya, agak dari yo. Yo. Sluku-sluku patok. Patoke ilahe lho. Slirama menyang Solo le-ole payung moto mak jedit lolobang wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit ayo sluku-sluku bathok ela-elo sirama menyang Solo lek oleh Majenit lolo-loka, wong mati ora obah. sluku-sluku bathok ela-elo sirama menyang Solo oleh payung moto majenit lolo ora obah yen obah medeni bocah nek urip golek duit sluku-sluku bathok ela-elo Ya cair. Air, wis. Oke. Lah, Masih banyak, Bos. Apa meneh iki? apa? Padha ayo iki kabeh. Ayo para wanita. Para wanita. Mana prono? Ayo. Ya, Eh. para wanita Sik. Bu. Alah terus. Sik. Kok nek tekan kene, udu pramila wae. Alhamdulillah. 10.000 Bu tekan kene apa ora to? Iki tumbas cilok. Terus. Entek met ra tekan kene met. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus. Awak dhewe gini. Kodun, kita anak kecil. Ayo. Kok terus rono Bu Rene? Bu, ora tekan kene. Ha kok entek? Alah. Aku lho ndi, Bu? Ora oleh. Tunggu. Delok tek pramila aku. Nah iki karang do kobro to. Kobro ayo do ngobro iki. Ngadeg-ngadeg yo. Kowe sing dinae 10.000 ngadeg kabeh. Ayo. Kowe ayo kono. Delok ana ora?
Delok tak geleki. Ya, ki karo sampean ya. Oke, pokoke siap kok dina iki. Marep endi? Manut, marep sik ya. Oke, yuk. Baik, tentunya di malam hari ini spesial untuk panjenengan saya. Tentunya dikasih kumpulannya Indonesia, ya semongko dikasih ada lagunya Pramilo untuk panjenengan saya, semongko goyang-goyang bareng boleh. Ya, di sana. Ya. Nyences ya. Yo. Abi to, Pak? Asik, Abi, ya. Pak. Abi to, Pak? Nah, Mbak, duwe, Mbak. Aku ya duwe, Mbak. jembretan itu. Oh, no. Abi, Mbak. Keadaan yo. Yuk. Pramila monggo monggo ora Sedaya Panas mulai bengok-bengok gaya aku. Yuk. Yuk iki meneh ya, meneh ya, meneh. Aku asik ngobrol iki, asik ngobrol. Yo, arep-arepan. Apa iki, Met? Hei, Met, apa iki? Kok arep-arepan apa iki? Aduh kamu, idomu. Apa to iki? Sik apa Met sing arep-arepan apa Met? Saya tak luru kene, Met. Ah, marpono wae, marpono wae. Ya, ayo. Yuk. Dikasih tepung hadirnya, yuk, semangat meneh. Yuk. Ku ucapkan assalamualaikum hari setia pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum hari setia pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam.
iki oleh 50 ini semangat aku. Ya mak, wis oleh 50 to mak. Masa urung oleh ngapusi. Apa urung? Aja uduk kuwe iki jeneng pentongan. Aja kowe. Nek ki wong wedi nek Oh iya gendandul ya. Ayo mama gantian sing nyanyi. Ayo Rika sing nyanyi. Ora iso nyanyi. Ya wis komet pinter komet nyanyi. Iya kene. Ayo. Komet maju. Oper. Aku nyanyi bubar kabeh iki. Aku nek duet pokoknya ora ro garing ora. Aja nangis. Kok malah nangis ki piye to? Iki kok nyanyi malah nangis. Kecolok Met. moto. Iki kowe engko nek nyanyi sono sik nyawer meneh. Abang-abang telu. Abang-abang peduat, Bu, Mak. Abane peduat. Nggih, kare blangkone. Blangkone ora? Oh, duduk, ndak dadi ya. Aja. Kacamata, topi. Apa ngobrol nek kita? Ngobrol nek. Iki pilo? Nek duit tetep ora. Ya Iki apa ngobrol meneh? Manut. Bebas. Bebas. Bebas, baik. Pokoknya gaya bebas ya, Reng. Gaya bebas. Nggih. Gaya bebas ya, Apa Reng. Mas Agus? Kenyataan. Nun sewu Mas, ngersake napa nggih, Mas? Ngertake napa? Ngersake napa Mas Gareng? Mas Gareng. Pokoke Ampun lakone apa gareng. Gareng? Ampun, Mak. Iya. Ayo Mas Ide. Oh nggih, sekedap nembe ganti. Heeh. Nek. Ayo, untumu kira mana Padang to. Ane ya kuwi nek untumu ra kowe ra payu kok. Ambek tenan kok kowe. Sing marahi ana untune lho. Penglaris. Penglaris. Ngenjang nek jeng buka sirup mang nyedak mriku nggih. Kuwi engko lak suwe-suwe bojone wong disileh. Raga. Kang kacira tresna. Linalita liheng jiwa. Isine apa? Apa? Wah. Kita kudu. Wah, piye to? Digosek. Lo. Waduh, malah nyangkut. Pas iki. Wah. Yo. Oke. Kegandrung parasmu. Iya. Geletak. Wah. Kita sih kembali kami tinggal roda sensasi. Bersama bintang tamu yang sudah tidak asing lagi. Ada Maizan, Ades, Komeng Kanan. Orang kampung
Jawa lunga nonton seni muda aja main padha muda dadi santara anake wong Jawa lunga nonton seni siswa anake dodakan ayo iso pacar ate tapi jalaran dadi padar anake dodakan sampe dino selo padar anake wong tani omahe ning pinggir kali kata wira-wiri aku disenengi ati wong tani wong kagono Yes. Yo. Monggo nak komet. Oh, Mpun. ampun, Mak. Nggih. Mpun. Ha ta Reng? Mak, ampun. Nggih. Pripun ndara-ndara? Monggo Bapak. Nggih. Ora go mlebu. Ora kanonge kan. Ya. Sari nandi. Sari nandi Putri Sari nandi Putri Suri Pepujaan Dewi tiap hari sang Dewi menari pujaanku Putri Sari nandi Arjane
Masih bersama seni roda seni siswa. Ayo deh, ayo. Rasa tan kena selapui manis sesama banget rumah soati hanya rembulan mani lan lintang kang mesi siraku sumaku kang mancing sajroning kalbu sono muji marang Gusti kanjeng kanggo kaoke tresno sejati Seni siswa lagi. Rasa tanah kena selapui manis sesama banget rumah soati hanya rembulan mani lan lintang kang mesi siraku sumaku kang mancing sajroning kalbu sono muji marang Gusti panjang kanggo kaukir tresno sejati Meringat tresno resuci Panjangko Sampun. anjing mas Bila ada request permintaan bisa. Apa met? mungkin ada request dari tuan rumah. Ilat tanpa balung. Apa mak? Ini rata sawen ini melangi.
Nggih. Iki. Ilat tanpa balong, apalagi kesak ilat tanpa balong. Pantai Baron. Oh nggih. Oh ilat tanpa balong riyen Mas Argo. Nggih, niki pawange. Heeh, ndak dadi. Segoro Kidul. Baik. Nggih. Nah, di sahabatanipun Bapak Putri, pementasan sama tasih katur setunggal Bapak maling Pak nggih. Nggih. Bapak Putra Mbak Dian. Jih, langkung gayeng nih Mas. Ya betul sekali. Ditunggu atensinya nanti. Betul. Niki Bapak Putri. Putra, nggih. Mae tesih teng niki. Wah, Banjine. Banjine wis tengah wengi. ngonek esuk-esukan piye, Mak? Esuk-esukan wae piye, Mak? Rada mirip. Nggih, monggo ndara-ndara yoga. Ayo Mas. Nakali to channel.
Permintaan dari Siapa iki Engkang Mas? Kerso. Nggih, ilatan pot bareng. Dolan ning Segoro Kidul. Baik. Oke. Iki sosok Kliwon kita barang Kusumoni, Pak. Nggih. Apal nih sosok Kliwon. Gitu Pak, Kliwonan. Blonjo. Iki aja dadi lho, Mak. Nek dadi ku ndelok gareng bae. Oh ngalah. Mak ampun. Mak male. Ale Mak. Mak mele Mak. Ngaten niku nggih Mas Gareng. Monggo Mas Arek. Sing mulang sing asti nyati-nyati. Iku sisi kita tata Jawa dumununge ana sakara kang nyata gedhe omahe. Jaya Brata Jaya kita. Ayo bangga mongkak sembodoni lino pange dawuhe. Kolak-kolak kokok tipu sempal pandang barat. Wow. Wih. Wah. Ah. Oh. Ah. Ah.
Broto Jaya Broto Bojeleng bocengis bilangan balamaning dalem pranggo buaratoning kalemo nyingkur marang pratananing agama merak pratangger kelanggaran pratananing agama ayo maju lekane ati kene wah
Yo